pada penggalan video wayang kulit kali ini mengandung pesan-pesan moral. Suatu hal yang dianggap tak mungkin, terdapat kemungkinan yang dapat terjadi. Kita hayati bersama video berikut. Menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang-malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan mriki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes, kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara. Nek Kurawa nekat ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modal ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kaya Antasena.
iki. Wong minggat ora sampe melu. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Lagi. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelate. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampuh ora jama-jama. Rampungi, rampungane asik makane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartomarma. Ayo, endi Semar? Kukupen Jiwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudhar deneku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wae lho Anggris muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho gare. Nggih. Rampungi to lho. Yo. Swatama ya anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku.
candak sih iso wah banding. Kalau seneng iya. Waduh, soto ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Cuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petru? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam kula iso ambles bumi, mung sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Habis bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae cah.